ulamail bararatil kiram. Amma ba'd. Ulama'inal kiram wa habaibinal afadil al-akhas sahibul fadilah wal karamah al-mukarram syekhuna wa murabbi ruhina al-karim ibn al-karim Romo Kiai Haji Mudrik Hudori wa ahli baiti selaku pengasuh pondok pesantren salaf API Tarbiyatun Nasyin dan Tarbiyatun Nisa Tegalrejo Magelang yang selalu kami harapkan ridho serta barokah doanya. Dumateng panjenenganipun Bapak Ki Haji Muhammad Abdullah Mukhtar Misdah dalah ibu nyai. Ugi panjenenganipun Bapak Kiai Mabubur Rahman dalah ibu nyai. Amin nangkani pengasuh pondok pesantren Tarbiyatul Atfal Tegalrejo Magelang ingkang kaula sarenjang antu-antu barokah ilmu nafiipun. Dan kepada segenap dewan asatidz wal asatidzah dan seluruh jajaran kepengurusan pondok pesantren salaf Tarbiyatul Atfal Tegalrejo Magelang yang kami taati peraturan-peraturannya apa insyaallah. Segenap tamu undangan yang kami muliakan dan para rekan santri muta'allimin wa muta'allimati hadzal ma'had yang berbahagia, sebagai kata iftitah izinkan kami mengaturkan tahmid kehadirat Allah Rabbul Izzati biqaulina hamdan katsiran wa syukran jazilan. Atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kita dapat bermuajah di majelis yang mubarak dalam rangka Haflah Tasyakur wal Ikhtitam Pondok Pesantren Tarbiyatul Atfal Tegalrejo Magelang yang ke-6. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kepareng kaula mibaraken mangga lampahing tata cara pahargya ing wanci enjing menika. Adicara ingkang kaping sepindah nuninji pembukaan. Kaping kalihipun tilawatul Quran. Nganci adicara salajengipun nuninji marsantri. Sambutan kalebet adicara ingkang kaping sekawan. Wisuda lan muhafadzah kalebet adicara ingkang kaping gangsal. Muhidatul hasanah saha donga kalebet adicara ingkang kaping 6. Nganci adicara ingkang kaping sepindah inggih punika pembukaan. Monggo adicara wonten enjing punika kita bika kanthi waosan umul kitab. Liridhoillahi ta'ala wali syafaati rasulillah wali ijabatil mas'ul bisirril fatihah. Semoga dengan bacaan umul kitab tadi acara dapat berjalan dengan lancar. Amin. Kita lajengaken adicara ingkang kaping kali inggih punika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ingkang badhe dipun astadeni Ukhtina Sintia Nurasada saking Sleman kalian Ukhtina Refa Konita saking Pekalongan. Dumateng rencana ingkang bertugas kaula sumanggaken.
terima kasih kami sampaikan. Shadaqallahul azim wa ballagha rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Semoga dengan bacaan ayat suci Al-Quran tadi bisa mempermudah acara pada pagi hari ini. Amin. Adicara ingkang kaping 3 inggih punika marsantri. Dumateng rencang-rencang ingkang bertugas, wekdal saha panggenan kawula semanggaaken.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau kami aturkan atas segala hormat. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Muhammad Abdullah Mukhtar Misdatala Ibu Nyai keaturan foto sesarengan. Matur sembah nuwun jazakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar, mukawwiril laili 'alan nahari tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Asyhadu an la ilaha illallah al-barrul karim ar-raufur rahim. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh habibuhu wa khaliluh wa ala sairin nabiyyin wa ali kulli wa sairis salihin amma ba'du. Liridha'illahi ta'ala wa li syafaati rasulillah wa li ijabatil mas'ul wa li qada'i hajatina wa hajatikum bi asraril Fatihah. Irhamna ya irhamna ya arhamar rahimin. Irhamna ya irhamna farrij alal muslimin ya hayy. Tikraran alfiyat bani Malik li Syekh al-alim al-allamah Abi Abdillah Jamaluddin Muhammad ibn Abdillah ibn Malik
At-Tai, Al-Andalusi, Al-Jayyani, Asy-Syafi'i, Ad-Dimashqi, fil Ma'hadil Islami Salafi, Tarbiyatil Atfal Tegarrejo Magelang, periode 2025-2026 Masehi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khairu maliki Musalliyan ala Nabil Mustafa wa alil mustaqmilina syarafa. wa tadiri dom Al-kalamu wa ma yata'alamu minhu. Kalamun lafdun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lu summa harfunil kalim. Al-mu'rabu wal mabni. Wal ismu minhu murabu wa mabni li syabahi minal hurufi mudani ka syabahil war'i fi ismajitana wal ma'nawi fi mata wa fi huna. Al-ibtida'u Mubtada'un zaidun wa 'adhirun khabar in qulta zaidun 'adhirun man i'tadar wa awwalun mubtada'un wa sani fa'ilun aghna fi asarin dani. Attention for all audience to listening symphony to thousand verses. Alfiah Ibnu Malik adalah mahakarya agung yang menghimpun semua permasalahan nahwu dan sorof. Selain itu, di dalamnya juga berkutip berbagai ilmu seperti tajwid dan kalam hikmah tentang kehidupan untuk menjadi bekal bagi setiap generasi, terutama kita sebagai umat Islam, yang dikarang oleh Ya Muhammad Ibnu Abdillahil Malikil Al-Andalusi Alfiyah. Beliau adalah sang alim penuh tawadhu dan karya ilmiahnya yang berasal dari Jayan, kota kecil di bawah kekuasaan Andalusia, Spanyol. Selain ahli dalam bidang ilmu tata bahasa Arab, beliau juga ahli dalam bidang ilmu qiraat, Al-Quran, tafsir, dan hadis. An-nakiratu wal ma'rifat. Nakiratun qabilu al-mu'asiru awaqi'un mawqi'a ma qad dukira wa ghairuhum ma'rifatun kahwadi wa hinabni wal gulami waladi Al-murad ingkang dipunwastani kalimah isim inggih punika kalimah ingkang nedahake makna kanthi piyambakipun kalimah.
tur boten sesarengan kalian zaman. Dene isim punika wonten kalih, ingkang nomor setunggal isim nakiroh, ingkang nomor kalih isim ma'rifat. Isim nakira punika isim kang nampitipun tanwin. Ini sawangsulipun punika dipun wastani isim ma'rifat. Ingkang nakira nahwu kitabun, qalamun, madrasatun. Ingkang ma'rifat nahwu al-kitabu, al-qalamu, al-madrasatu. Isim nakirah diibaratkan orang yang tidak memiliki ilmu. Apabila orang tersebut mau belajar dan mendalami ilmu, maka dia akan menjadi makrifat, yakni orang yang memiliki ilmu. Apakah kawan-kawan tahu dalam agama Islam terdapat beberapa keistimewaan menuntut ilmu? Di antaranya 1. Sebagai jalan memperdalam ilmu. 2. Mendapat petunjuk dari Allah. 3. Mendapat kebaikan di akhirat. Maka dari itu, kita sebagai penimba ilmu patutlah bangga dan teruslah bersemangat dalam menapaki jejak Rasulullah dan para ulama, seperti sabda Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Man arada dunya fa'alaihim bil ilmi, wa man arada al-akhirata fa'alaihim bil ilmi, wa man aradahuma fa'alaihim bil ilmi. Ya, artinya barang siapa menginginkan dunia, hendaklah ia berilmu. Barang siapa menginginkan akhirat, hendaklah ia berilmu. Dan barang siapa menginginkan keduanya, hendaklah ia berilmu. Ismul isyarah. Bismillahirrahmanirrahim. Bidal mufradin mudakarin asyir bidi wajidi ta'ala luntak tasir wadani tanilin musana mertafi wabaisi wawdani tanil kututi wabiwal asir jamin mudlaqal mada'ala waladar mendidiko lekafi harpan dunala min ma'ah wala min qadam taham tariha wa biuna abahun nasyidlah dan makan wa bil kafasilah lebu dia bitamaf awana bina kan dikona bina Al-mausulu. Masalah asma'illah wa sallati wal ida masuni al subti bal matari wal alama wa nun salam lama nun min ini wa tamsidda dan matafaidi mutatafsida Sallallahu alaihi wa Waman wa mawal tusawi madukir wa hakadha inda toyin syuhir. Man ana laulakum kaifa ma hukum kaifa ma ahwakum. Man ana laulakum kaifa ma hukum kaifa ma ahwakum. Masiwa tutur katamu adalah petunjuk kami, tindakanmu adalah teladan kami, ridhamu adalah kunci sukses kami, doamu adalah berkah yang kami nanti. Terima kasih guru atas jasa yang engkau berikan. Beribu maaf kami haturkan atas segala salah yang kami lakukan. Doa terbaik kami persembahkan. Semoga Allah anugerahkan padamu sejuta kebaikan. kaifa ma ahwakum. Man ana laulakum kaifa ma hukum kaifa ma ahwakum. Demikianlah persembahan kecil kami, santri tamatan ke-6 marhalah 6. Besar harapan kami, semoga Allah mencurahkan rahmat serta karunia-Nya kepada Imam Ibnu Malik, Imam Ibnu Mu'ti dan kita semua. Amin. Awwala mislaini muharrakaini fi kilmatini idghimlah kamisli sufafi. Awala mislaini muharrakaini fi kilmatinil himla kamisli sufafi.
وأربعمائة وسبع وأربعين من الهجرية بعون الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hasyaka ya Rasulullah, hasyaka ya Habiballah, li abi anta wa ummi ya waliyallah, urita fi zamanin bala qad Hasyak ya Rasulullah, tala'al badru alaina min saniyatil wada, wajaba syukru alaina mada'alillahi da. Dan sekali cikilat Terima kasih kami sampaikan. Demikianlah santri tamatan Marala 6 tahun ajaran 2025-2026 Masehi kalajengaken sambutan ingkang kaping kali nuninji perwakilan saking wali santri ingkang badhe dipun asta dening Bapak Kyai Nur Halim saking Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram ingkang kita mulyakaken, para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh, linangkung panjenenganipun Bapak Kyai Haji Misdah, dalah Ibu Nyai Kyai Haji Mahbub, dalah Ibu Nyai minangkani pengasuh Pondok Pesantren Salaf Tarbiyatul Atfal, ingkang mugi-mugi tansah diparingi sehat dohiron wabatinan, diparingi panjang yuswane untuk terus berikhtiar
ndadoske putra putri panjenengan lare-lare ingkang sholih lan sholihah. Allahumma Priyageng pangembating praja, bapak-bapak pejabat pemerintah, sedaya ingkang kawula hormati, Bapak, Ibu, wali santri, sedaya ingkang kula hormati, dalah adik-adik santri, putra-putri ingkang kula tresnani. Alhamdulillah wa syukru lillah. Enjang menika kita sareng-sareng hadir dalam rangka tasyakur putra putri panjenengan. Rit tak mateni kipas ini. Sekrotok flu lah niku. Putra putri panjenengan keparingan nikmat waget tutuk khatam antuipun tholabul ilmi setunggal tahun natas. Niki jelas nikmat ingkang ageng ingkang kedah kula njenengan syukuri sareng-sareng biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Gadah lare gelem mondok apa meneh nganti tutuk khatam ngeten niki nikmat yang luar biasa, karena tidak semua lare alit-alit ngeten niki do gelem mondok. Putra putri jenengan nganti dumugi tarbiyatul atfal niki mboten lintu krana hidayah, dituntun karo Gusti Allah. Tanpa hidayahnya Allah mustahil lare-lare niku gelem mondok, Pak. Yahdi mayyasha. Hidayah itu akan datang kepada siapa yang Allah kehendaki. Nek wis muni oleh pituduhe Allah, mbok saka Bandung, saka Lampung, saka Surabaya, Banyuwangi, Pekalongan, Cirebon, wadoh-adoh akhire iso tekan Tegalrejo. Niku krana hidayahe Gusti. Kalau tidak mendapatkan hidayah, senajan to omahe cedhak pondok ora gelem ngaji, Pak. Nggih napa mboten? Kalau sudah hidayah, senajan to jenengan bapake tiap dinten macul teng Saben, ibune bakulan nang pasar, putra-putrane do mempeng oleh ngaji. Sing bapake dadi pegawe anggota TNI Polri, anak-anake do ngaji tenanan. Alhamdulillah. Niku krana hidayah. Sementara sing kita prihatin sakniki justru kathah putra kiai sing ra gelem ngaji, Pak. Senajan to putra kiai nek ora oleh pituduh ya ora gelem ngaji. Kok mung putra kiai, ana putrane nabi sing jenengane Kan'an bin Nabi Nuh alaihi salam.
niku putra nabi. Ning mergo ora oleh pituduh ya ora manut karo bapakne. Senajan sedulure Kanjeng Nabi sing jenengane Abu Lahab niku pamane Kanjeng Nabi, tiap dina petuk karo Rasulullah. Karena tidak mendapat hidayah sampai mati pun juga tidak pernah syahadat. Mila sepindah malih kita syukuri bareng-bareng putra putri jenengan sing do gelem ngaji, gelem mondok niki nikmat sing gede, nikmat yang diberikan oleh Allah ini kejaba disyukuri, nikmate ya kudu dijaga, direksa nikmate Allah. Ingat, hidayah tidak akan datang dua kali. Niki sing penting dicatat. Hidayah tidak akan datang dua kali. Bocah wis dituduhke nang pondok kok terus merucut, angel Pak baline meneh. Mila niki butuh dukungan konkret saking wali santri. Putra-putra kedah didukung lahir lan batine. Cobaan demi cobaan pasti akan dihadapi oleh putra-putra jenengan. Krana pancen insyaallah wong ngaji niku ujiane abot, awrat ujiane. Karena memang yang dikejar oleh putra-putra jenengan niki mutiara. Mutiara itu sesuatu yang bernilai tinggi sing larang regane. Dan mutiara itu hanya ada di dasar lautan. Maka siapa yang ingin mendapatkan mutiara harus siap berjuang, kudu wani jebur laut menghadapi ombak yang besar, terjalnya batu karang, kudu sabar, kudu istiqomah, baru nanti dia akan mendapatkan mutiara. Dadi wong sing mulya ora mung dunyane tapi mulya tekan akhirate. Nek sing digolek niku mung krikil ngono ora perlu jegur laut, Pak. Nang pinggir dalan kathah nggih napa mboten? Ora perlu prihatin. Ting pinggir laut niku kathah, ning krikil sak trek ya ora ana regane karo mutiara siji. Lah putra-putra jenengan iki kudu jegur laut, pisah karo wong tuane, sementara waktu diampet sik kangen karo bapak ibune. Itu perjuangan, Pak. Bocah mangkeh teng mriki gede cilike latihan mandiri niki perjuangan, awrat perjuangane putra-putra jenengan. Urung kadang-kadang mangkeh lare kena penyakit, ana sing gatelen, ana sing demam, nggih napa mboten? Ya Allah, ning ora usah khawatir nek bocah-bocah sakit sak piturute mriki kan cedhak rumah sakit mriku niku mingan. Ming garek mlaku wis tekan rumah sakit. Dan pesantren hari ini memang sudah berubah, Pak. Pesantren sakniki-niki pun boten kaya riyin. Sampeyan tingali pesantren sakniki
bangunane pun sae, tempate pun bersih, nggih napa mboten? Pesantren itu memang tidak perlu mewah, tapi yang penting bersih. Kalau pesantrennya bersih, lare-larene sehat. Allahumma amin. Ini yang penting, Pak. Sudah berubah. Karena pancen kullu alamin hadisun wa kullu hadisin mutaghayyirun, bahwa semua yang ada di muka bumi ini adalah sesuatu yang baru, dan sesuatu yang baru itu mutaghayyir, harus siap berubah. Pesantren pun juga berubah karena bagian dari alam. Bahasa hari ini adaptif, ngerti kebutuhane masyarakat. Jenengan butuh putra-putrane sehat, pesantren hari ini harus mengutamakan kesehatan. Pesantren hari ini harus mengutamakan kesehatan. Jadi ora bocah penyakitan kok dinengke wae mboten Pak, nek teng Tegalrejo. Bocah gudigen kok dinengke wae. Malah ana sing kandha lare niku nek dereng gudigen, dereng sah le dadi santri. Jarene sapa kuwi? Kula alhamdulillah mondok teng Lirboyo 9 tahun ora gudigen. Apa kuwi ora usah le mondok? Mboten Pak. Gudegi penyakit. Mula Mbak Ocha, Bunyai Hopsoh niku ya tenanan li ngopeni putra-putra jenengan. Nek mbiyen kan mboten, Pak. Bahkan ana bocah gudigan dinengke wae. Napa? Niki nganu ngilmune sedang merasuk. Apa ngilmu kok merasuk lewat penyakit iki? Saka ngendi dalane? Anggapan-anggapan seperti itu harus kita buang. Anggapan pesantren itu kumuh, pesantren itu tidak sehat, harus kita buang. Wujudkan pesantren tarbiyatul atfal niki dadi pesantren sing bersih, pesantren sing sehat. Allahumma amin. Tidak hanya sehat secara fisik, tetapi juga sehat secara mental. Niki penting karena sekarang depresi, tekanan mental niki ora mung wong tuwa ya Pak, tekan cah nom cah cilik niki lho. Mila pengasuh-pengasuh, guru-guru di pesantren ini juga harus berubah. Biyen zaman cilike kula nek ngaji, guru ngaji niku isih nggo duding. Entos duding nggih? Pring cilik dekekke. Ora iso tutuk cetuk. Alipe kurang dawa, cetuk ngoten lho. Zaman biyen. Engko bali ngaji tangane kiting-kiting ngenten niki. Napa le? Wau le ngaji mboten saged ditutuk duding. Endi? Ora apa-apa barokah kuwi. Niku wali santri zaman biyen. Nek wali santri sakniki pripun? Oh, lapor polisi. Masyarakat hari ini sudah melek hukum. Maka guru-guru ngaji juga harus berubah. Pendekatannya bukan pendekatan fisik, kekerasan. Termasuk orang tua. Mula kula asring matur kali bapak ibu, tulung putra-putra niki difatihai. Saking dalem jenengan fatihai nggih Bu nggih. Minimal ping 11 selikur, lebih sempurna 41 kali.
ila ruhi wa jasadi anak kula Gusti sebut jenenge sapa? Fulan, Hindun, sapa meneh? Zaid, Fatimah, Dalyono, Mulyono. Lahumul Fatihah. Nek perlu, nek putrane jenengan ana sing istimewa. Istimewa iki mbuh istimewa ndableke napa? Khususon anak kula sing nomor kalih Gusti, sing nomor 3 Gusti, niku sing paling dablek. Dikhususke Fatihae. Bi barokatil Fatihah, berkah Fatihah niku bocah ki atine empuk, pikirane padang. Diwulang ngaji gampang, dinasehati manut. Niku barokah Fatihah. Dadi nek ana bocah angel, bocah nakal aja dikeplak. Ini tidak menyelesaikan masalah. Ngeplak bocah, nangani bocah tidak menyelesaikan masalah, justru menambah masalah. Kaya sampeyan gadah sepeda motor Pak, tuku Astrea, dienggo 2 wulan kok macet mbrebet, aja ditutuki dhewe, dibongkar dhewe. Wong sampean isone mung bongkar tok ora iso masang. Nek sepeda motore rusak macet, gawa nang dealer, nang bengkele, sampean ngomong, Pak, iki sepeda motor tuku nggon sampean 2 bulan yang lalu. Iki saiki kok macet ki piye? Iki kan ijek garansi to. Ah, karo dealere terus cobi tak tingali riyen, didelok, dibongkar. Oh alah, busine reget, Pak. Ya ngerti wong dheweke sing gawe kok. Nggih napa mboten? Anak niku nggih ngoten niku. Nek putra jenengan brebet angel kandhanane, Pak. Laporke sing gawe. Tulung Bu, nek bengi jenengan tangisi. Di Fatihai jenengan matur kalih sing gawe. Gusti, anak kula niku kan damelane jenengan. Niku kok angel kandhanane pripun? Niku damelane jenengan, monggo jenengan dandosi Gusti. Niku kan tasih garansi. Laporke nang pabrike. Nggih napa mboten? Di Fatihai ditangisi, ngoten lho. Bi barokatil Fatihah. Pak Misda, Pak Mahbub, Bu Nyai nggih ngoten. Nek wonten laporan bocah kok angel, bocah kok nakal, wah Bu Nyai langsung wudu, langsung gelar sajadah madhep ngulon, lapor karo sing gawe. Itu solusinya seperti itu. Sudah nggak zaman lagi sekarang main kekerasan. Pun mboten usah. Juga di antara santri tidak boleh ada buli-bulian, poyok-poyokan, gitu nggih? Ora kena nakal-nakalan, ora kena poyok-poyokan yang melebihi batas. Guyon ora apa-apa, tapi tidak boleh. Ini harus mulai ditanamkan anak-anak agar bisa saling menghargai satu dengan yang lainnya. Sing gede-gede kudu tresno karo sing cilik. Dawuhe Kanjeng Nabi ngoten. Sing cilik-cilik kudu menghormati sing gede. Man lam yarham saghirana walam yuwakkir kabirana falaisa minna. Sapa sing ora iso tresno
karo sing cilik, ora iso momong karo sing cilik. Sementara sing cah cilik ora iso menghormati karo sing gedhe, ora iso menghargai karo sing senior. Falaisa minna, maka itu tidak termasuk rombonganku, kata beliau Nabi. Bila teng mriku niku, jadikan pesantren ini pesantren yang ramah. Kabeh nang pesantren dadi seneng, happy, bahagia. Allahumma amin. Syaratnya ngaji niku kudu happy. Syaratnya ngaji niku kudu bahagia. Niku bocah-bocah kudu disenengke, bocah-bocah kudu dibahagiakan. Datang mriku niku para rawuh. Al-muhafadzatu ala qadimis sholih wal akhdu bil jadidil aslah. Mensikapi perubahan zaman, pesantren sudah punya garis kaidah. Al-muhafadzatu, kita wajib menjaga tinggalane para sesepuh-sesepuh yang sae. Jamaah tetap harus kita jaga maktubah 5 waktu. Nggih napa mboten? Ngaji kitab-kitab salaf harus tetap kita jaga. Mulai dari akidah, tauhid, fikih, Quran, hadis, tasawuf, semua. Tegal Rejo masih salaf 100%. Alhamdulillah. Kita jaga bersama-sama. Unggah-ungguh akhlake santri harus tetap kita jaga. Mula jenengan bersyukur Bu, sepindah malih, karena di pesantren anak-anak itu tidak hanya dipinterke akal pikirane, tapi pesantren punya tugas membangun karakter, watak-watake lare. Tinggalane Kanjeng Nabi niku lak kalih. Warasatul anbiya'i nau'ani. Siji al ilmu yunalu bit ta'allum, putra-putra jenengan pikantuk ilmu wonten mriki. Yang kedua adalah al hal. Al hal niku perilaku, akhlak, tingkah laku. Yunalu bis suhbah was suluk. Perilaku, tingkah laku itu hanya bisa diperoleh dengan suhbah, serawung karo wong-wong sing apik. Putra-putra jenengan niku sing nang omah mungkin nek salat iji aras-arasen, lebokke nang pondok, kumpul karo wong-wong sing sregep ngibadah, akhire bocah-bocah melu dadi sregep. Allahumma nyuwun sewu, sing nang omah anake bedigasan. Ngerti bedigasan mboten? Bedigasan bocah petita, petitri, plola, plolo, ora iso basa. Lebokke nang pondok, kumpul karo bocah-bocah sing duwe adab, sing duwe akhlak, dididik karo kiai, karo bunyai tentang adab akhlak. Lambat laun anak-anak kita ini nanti bocah niki engko akhire iso ndingkluk, ngerti unggah sakniki nek golek wong pinter kathah Pak, ning golek bocah sing iso ndingkluk niku wangel teng Jawi. Masya Allah. Kenapa di pesantren bocah-bocah niku dilatih ndingkluk, tawadhu, andap asor? Karena
Ilmu itu sifatnya seperti air. Air itu akan selalu mencari tempat yang lebih rendah. Miline medun, mboten nenten banyu kok milih munggah. Mula ilmu itu akan masuk nanggon bocah-bocah sing dingkluk, sing tawaduk, sing andap asor. Ora iso sampean golek ngilmu kok karo takabur, petita-petiti. Itu yang kita prihatin Pak sekarang di luar sana. Wingine bar viral niku to, wonten lare sekolah ngerokok nang sekolahan diseneni karo gurune, dikandani malah menteleng nantang gelut. Ya Allah, iki bocah nantang gelut gurune. Ya Allah. Gurune kan ora sabar, akhirnya dikeplak, plek. Guru wedok tok ngeplak sithik, plek ngene. Wah, wong tuane nglabrak. Kanca-kancane demo. Minta guru sing ngeplak niku wau kon ngetokke. Niki kan jenengane goblok berjamaah. Bocah salah dibela bareng-bareng. Nggih napa mboten? Itu yang terjadi dengan dunia pendidikan kita hari ini, Pak. Tidak ada penghormatan kepada guru. Padahal manfaat barokah ilmu niku sangka ridho syekh. Ridhone guru. Jadi jangan berharap bisa mendapat ilmu manfaat apalagi barokah ketika kowe wani karo gurumu. Mula teng pondok dilatih ndingkluk bocah-bocah niki ben ngilmune gampang melebu. Itu yang kita harapkan. Dan ketika anak-anak itu teng pondok wis iso ndingkluk, iso ngurmati guru-gurune, kula yakin 100% anak-anak itu di rumah nanti akan bisa lebih berbakti, luweh iso ngajeni, luweh bekti tresno kalih bapak ibune. Allahumma. Tapi proses ini butuh waktu. Barang niku nek apik Pak, nulare suwi. Nulare suwi Pak. Mula ngaji niku butuh tulus zaman. Mongso sing suwi. Rampung nang TA engko ijek kudu neruske nang salaf. Masya Allah, rampung salaf ijek kudu khidmah. Wah, suwi. Tapi barang niku nek Allah nulare cepet. Anak sampean pengen nakal, tetekke nang perapatan nang terminal seminggu ya wis langsung nular. Nggih napa mboten? Cekeli HP sawulan wis. Wah, wis langsung jengklek dhewe karepe gitu. Barang niku nek Allah nulare cepet, Pak. Ning barang ki nek apik nulare suwe. Akhlak itu sesuatu yang mulia, maka butuh proses. Mila kula nyuwun kesabaran Bapak Ibu sedaya mendampingi proses putra-putra jenengan. Proses putra-putra jenengan. Pak Misda, Pak Mahbub, Bu Nyai sekuat tenaga lahir batin dampingi putra-putra jenengan, tinggal butuh kesabarane wali santri lan dukungane wali santri. Jenengan mboten usah khawatir lah soal formale. Teng mriki Pak Misda kali Bu Nyai pun galihke. Mangke pun nonton istilahnya napa persamaan. Nonton paket C, paket B, pun mboten usah khawatir nek niku. Dadi bocah-bocah niku ngaji teng mriki bonus
ijazah. Ijazah niku bonus mawon, Pak. Niate tetep ngaji. Ya ora apa-apa, memang sekarang butuh formalitas niku. Tapi yang diutamakan adalah ad-din, agama. Ad-dinu al-aslu, agama ki pondasi, Pak. Pun leres teng mriki niki ngaji. Ngerti-ngerti kok lulus noleh ijazah SD. Ngerti-ngerti lulus dikai ijazah SMP. Niku bonus. Nah niku lho. Aja kuwalik. Kadang-kadang wong niku udah kuwalik. Kula nate nggih mucali wali santri. Wonten wali santri SW. Gus, kula badhe nderek titip lare kula kersane nderek sekolah teng SW kalih nyambi ngaji. Weh, baleni Pak, baleni. Sekolah teng SW nyambi ngaji. Masya Allah. Pancen wong bodho ki ya ora pinter kok nggih. Ngaji kok gawe samben iki lho piye sampean nggih? Baleni niate. Baleni mangsuli pripun? Titip lare ngaos nyambi sekolah. Kula ngoten. Ngaos nyambi sekolah. Aja kuwalik. Ngaji kuwi ad-din, agama, akhirat. Akhirat itu kekal. Donya ki mung sedhela. Aja kowe iki ngoyak-oyak donya nyepelekke akhirat. Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu lahu dunyahu. Bapak Ibu wali santri aja kuwatir. Asal jenengan ki luweh mentingke ngajine, mentingke agama, mentingke akhirate, fa aslahallahu lahu dunyahu. Allah bakal baguske donyane panjenengan, putra-putra panjenengan sedaya. Aja kuwatir, nek akhirat mulya donyane mesti luwih mulya. Allahumma niku. Tapi sebaliknya ketika yang jenengan kedepankan itu dunia, hubbud dunia ra'su kulli khati'atin. Ketika wong niku kok mengoyak-oyak dunya, kami dunyanen, ra'su kulli khati'atin, itu adalah awal dari segala kehancuran, kerusakan putra-putra panjenengan. Naudzubillahi min. Pun mangke nek bocah-bocah niku dadi lare sing sholih-sholihah, sing panen pertama niku jenengan wali santri, dudu Pak Kiai, dudu Bunyai. Kullu amalin sholihin ya'maluhu alwalad. Dawe ngoten. Setiap amal solih yang dilakukan oleh anak yulhaku sawabuhu liwalidayhi wa illam yad'u. Setiap amal solih yang dilakukan oleh anak-anak kita yulhaku sawabuhu, pahalanya itu juga akan mengalir kepada orang tuanya. Wa illam yad'u, senajan to anak ki ora ndonga. Niku otomatis auto debit. Dadi putra seumpamane ngeten. Awak dhewe nang alam kubur. Kira-kira do mati mboten niki? Sing pecah mboten, Bu? Kapan? Awak dhewe wis tenguk-tenguk nang alam kubur. Putra sampean jamaah nang masjid. Otomatis sampean sing nang alam kubur oleh ganjarane jamaah putrane.
Meskipun anak ki ora ndonga Rabbi firli wali walidaya pun otomatis niku. Awak dhewe tengok-tengok nang alam kubur, putra jenengan deres Quran, khatam oleh transferan kataman Quran. Alhamdulillah. Putra jenengan nang donya sedekah, jenengan oleh ganjarane sedekah. Allahumma amin. Yulhaku sawabuhu, itu otomatis. Tapi sebaliknya ketika anak-anak kita perilakunya naudzubillah rusak, awak dhewe ya kudu melu tanggung jawab, Pak. Sampeyan gek turu nang alam kubur karo malaikat ditangeke tangi, langsung disikat plok. Wonten napa malaikat? Anakmu mendem ae. Ora ngerti apa-apa. Anakmu judol. Dolanan judi online, wong tuane sing dikeplaki. Mantarokal jahil fakullu dzanbin alaihi. Dawuhe Kanjeng Nabi jelas. Sapa wonge sing ninggal mati anak-anak bodoh, bapake sedo anak ra iso ngaji, ibune sedo anak ra iso ibadah, fakullu dzanbin, dosa-dosanya anak orang tualah yang akan menanggungnya kelak. Milo sepindah malih, monggo putra putri panjenengan jenengan dukung lahir batin ben dadi cah-cah sing alim, sing amil, bocah-bocah sing solih lan solihah. Allahumma amin. Bocah-bocah ngaji niku mbeto rezeki, Pak, mboten usah khawatir. Jenengan masyarakat teng mriki bocah kon ngaji niatono ngurip-urip agamane Allah. Yansurkumullah. Gusti Allah bakal nulungi penguripan kula sampeyan. Dadi nek soal sangu Gusti Allah sing nyangoni. Hakikate ngoten niku. Putra jenengan ngaji nang TA, sampeyan nyambut gawe nang pasar, barokah cah ngaji, dagangan sampeyan laris. Allahumma. Putra jenengan ngaji Tenggarjo, ibune bakulan nang Yojo, barokah bocah Garjo, bakulane nang Yojo diparingi lancar. Allahumma. Tandurane diparingi apik, kabeh usahane diparingi sukses. Allahumma. Kula taun wingi diundang syukuran lare rampung Ihya teng Tegal. Rampung ngaos, ibune mara sanjang kali kula Gus, matur nuwun sanget. Kula dan saestu nginggahaken syukur dateng Allah, anak kula sekawan rampung kabeh le ngaji. Wonten sing teng Garjo, wonten sing teng Ploso. Kula mboten bayangke sekitar 10-11 tahun yang lalu garwa kula niku sedo. Nalikane bojo kula kepundhut niku kula sempat goyah oleng. Iki anak engko sapa sing nyangoni, sapa sing ngragati. Kula sempat banget. Akhire rampung idah, kula terus mara Tenggarjo sowan Mbah Nyai. Wektu niku tasih simbah tasih sugeng. Mbah Nyai kula nembe banget, wonten napa? Garwa kula kapundhut. Niki anak kula sekawan. Waktu niku sing ngaji gek loro. Tenggarjo kalih teng Ploso. Nek pareng lari sing Tenggarjo kula beto wangsul riyin Mbah Nyai. Kersane ngancani kula nyambut damel. Ngaji napa? Alfiyah. Oh ampun. Kalih Mbah Nyai didukani. Ampun beto wangsul. Bocah ben tutuk le ngaji.
Jenengan mboten usah kuatir soal biaya. Gusti Allah sing ngragati. Sing penting jenengan niku bengi mangkeh mujahadah, diparingi wiridan kalih Mbah Nyai. Awan jenengan terus kele nyambut gawe garwane, pun yakin Gusti Allah mangke sing nyukupi. Akhire kula antepi dawuhe Mbah Nyai, dalu kula wiridke, awan kula teruske damelane tiang jaler bakulane. Alhamdulillah mboten krasa. Lare kalih niku rampung sing nomor 3 sampai yang terakhir niki Gus. Bahkan kula nggih saged munggah haji. Gadah griya nggih pun patut wonten gledegan. Kula yakin niki barokahe lare ngaji. Mula nalika wingi bocah niku ajeng wangsul, kula kuwatir. Engko nek aku ora ngragati cah ngaji, rezekine dadi seret. Akhirnya kula nyuwun ponakan kula, anake adik kula lare kalih kula suwun, Dek, anakmu ben mondok wis tak deragati tekan rampung, aku tak ngalap barokahe bocah ngaji. Kula sakniki ngragati lare kalih malih niku barokahe cah ngaji. Asal jenengan mantep, ojo cilik ati bahwa lari ngaji niku beto rezeki kiambak. Bocah ngaji ki ana barokahe. Bocah ngaji teng dalem jenengan diparingi sehat, diparingi rezekine lancar, diparingi berkah sekabehane. Allahumma amin. Bocah tenanan wali santri dukung lahir batin. Yang ketiga, kita dongaaken Pak Misda, Pak Mahbub, dalah Ibu Nyai lan sedaya asatidzah. Muga-muga diparingono istiqomah, diparingono kegiatan, keikhlasan lahir batin untuk terus membersamai proses putra putri panjenengan. Insya Allah 3 pilar pendidikan ini yang akan menjadikan kesuksesan putra putri panjenengan. Bocah tenanan, wali santri tenanan, guru-gurune tenanan. Insya Allah 10, 20, 30 tahun lagi akan lahir generasi-generasi solih solihah, putra-putra yang berakhlakul karimah, yang bisa membahagiakan orang tua dunyan wa ukhron, sing iso manfaat kanggo masyarakat, kanggo agami, kanggo bangsa lan negara, lahir lulusan dari pondok pesantren Tarbiyatul Atfal. Allahumma amin. Ala hadihin niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana khotoyana wa kaffir 'anna sayyi'ana ya Allah. Allahumma bijahi nabiyyikal mustafa rasulikal murtada hasil maqasidana maqasidatin maqasidat dunya maqasidal akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kathah kalepatan nyuwun ngapunten. Akhiru kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun
Kawula aturaken matur sembah nuwun jazakumullah ahsanal jaza. Amin.